Kaget aku. Apa ya? Kula napa nggih, Pak? Sing marai anjlok. Kowe ketoke kowe. Nyatane iki lho munggah alon-alon wisan kowe lunga. Iya, ya ora kok ya. Aku munggah alon-alon. Lho, wis to. Apa nih? Lah ya ki munggah alon-alon Pak Sinemono. Oh. Iya. Semangat, Mbak. Iya, semangat. Senyum. Senyum itu adalah ibadah. Nggih, lah aku ngapa ta aku senyum terus lho. Sedekah sing paling murah ki tersenyum. Dadi ojo jeprut. Kowe nganti dititeni penonton lho, Nah, nanti kenapa, ana Pak? penonton kowe madeg penonton muni senyum-senyum iki mergo iya, raimu kaya betari Butek. durga. Nah itu anu butek kok modele raine jane cuantik lho, prejengan ya jos lho. Ora kok meni Nyamang kok senep ngono lho, ora langsung meringah ngono lho. Kok Bojone nek kok ya tegel, butek iki bojone kok piye? ya betah ngono lah enggak gas. Lah piye tekno enek ya iki arep piye. Jane apa bosen takon karo aku wae. Po iso. saya butek no. Nggih. Semangat Mbak Tatin wilujeng Nggih, dalu. nggih sing dalu. Nika ten ngene, Pak. Surya. Pak Suryono. Ahli napa? Bang Supit. Supet. Bang Supit. Ora lara, ora lara. Lara. Ora lara tenan po? Ora krasa, ora lara. Ya mbok aku ya urung tau kok. Masa orang tahu? Aku dhisik gur dikerik kunir ngono kae kok. Sok cantik. Krek kunir iki apa ta? Nek kakung rak jenenge sunatan nek wong wedok namine tetesan. Oh. Tetesan iku dados mung dikerik niku kunire. Dadi bukan organnya yang dipotong tapi hanya kunir sebagai simbolis saja. Oh, nek tetesan ki mung simbolis to. Nggih, simbolis. Aku soalé ra ngerti ket semene gedene iki aku ora dong tetesan ki dikapake. Lah ana wong muni, "Wah tetesan ngono kae iki dikapake." Iya, tak kira ya kaya piyai kakung disupiti. Oh. Nggih, mboten. Sing disupet apane? Amboh aku ora ngerti kok. Wah iki. Kuwi malah terang kaya ngono kene ngomong Aku ya ora ngerti, dikalang-kalang. aku tekan lho. Ora disupit. Iya. Jumati. Nek supet, hah? Nggih. Gak aku rasa bahas jungkat. Iya. Ora jengkat. Mbak Tatin ngaturaken menapa Menapa mrika? Bang Ayu? Iya, Tin, ngaturke apa? Iya, ki neng caping gunung sing urung diaturake lho, nggih. Nya, tampanono kok ndak miwir cangkeme. Nek amplop ora digeke terus ngono. Kok dingaren lomo, Pak? Wah, aku nek karo kowe apa to sing ra tak keke. Iya. Piro iki mau 100 kok dadi Wih, meso cangkeme elek to mesan. Iya. Mbok ra suudon. Lah ya ketake mau abang kok dadi biru. Pak Sino ku ora jenenge jiwane aku derek Pak Sino 3 tahun durung tau kundange Pak Sino kok nyatut sawirane ora. Tenan. Ora dikekke, Mas. Ora digeke piye? Lah ora dikekke amplope ning isine diparingke kula. Pembelaan. Tegese ngono kuwi apik. Lah iya dadi ya ora mung gelar wani gulung ora wani mung waton ngelek-elek tok. Biasane elek-elek. Ning Pak Sino ki sayang karo aku. Terus lho, Pak. Oh, iya. Sayang napa, Pak? Pokoknya anjing kula nek tuwa melu jenengan. Wis aku ngono ae melu Pak Piye? Sino. Nek kula nek tuwa mula melu jenengan. Kok sik pertanyaane siji. Ngapa? Lah tekan ora aku. Iki ae lho kowe iki. Tekan ndek Pak Seno ora ngono lho Ya, iki nek tekan, tuwamu kok rumahku. Ra apa-apa wis esuk malah gojek aku ya wis tuwa, kono ya wis tuwa, kene ya wis tuwa. Wis malah kumpul wong telu karo kowe. Karo do watu-watu. Sesuk nek kene Kok wis mimin tuwa. mengguk. Terus tak loke, arep mati apa min? Lho jenenge wis tuwa padha tuwane ra. Ning gayeng lho nek dibayangke asli lho, tenan gayeng. Lajeng bahas napa nek Lah kuwi iso? sih apa? Tatin ya wis peyot-peyot Ya urung. Wis ora ayu. Iya. Anu pipimu wis glembreh ngono Mbak. Mas, Glembreh. aja kok sesuk saiki wis glembreh kok nganu apa maksude apa? Apa nih? Pipine. Saking kelemu. Apa nih? Saking lemune iki lho. Ya ora. Iya. Iki, Bo, apa to? Dita. Iki lho lengene iki senengane iki gatek-gatekke aku Iki kok lengene glembreh gede. ora glembreh nyepelek. Apa? Menggelambir. Mlawe. Glambir nek nggo ngantel ya sik lara lho. Mudar ora kowe. Des ngono ya iso. Wis ada. Mangga ngatur kenapa Mbak Tati? Iya mau capek gunung ya. Ayo wis bayaran nih. Bayarannya dicawak Iya. Saben bengi. Saben bengi nyawang
Banci. Oh, tibane A kok terus I. Kona. Awas. Oh, kok ora kompak ki piye to, Lek? Kok antarane Mbak Cangi kanca sing jedor karo Dedek Mimin kok ora iso bareng ki? Yo ketoke nganu, ketoke nek sik nembang tatin ki do males. Oh, ya pengaruh ya ngoten iku ya. Mbak Mimin wae, Mbak Mimin. Ya ora ya kowe kok ya oke. Dah aku. Nesu to. Iya. Ana dalang kok kudu disengeni sinden. Ora bupras Mbak Tatin. Dalange iki ya atos tenan lho. Ora atos. Nek ratos. Nek ratos yo, nek ratos ra kira gunake kok jenenge. Apa wi? Tenagane iki kala-kala yo atos, jenenge kon-kon lukro wae. Kowe omonganmu iki ora tok pikir kok. Lah, suarane Omonganmu iki marai penonton ki duwe imajinasi sing elek. Dalange iki atos tenan lho ngono. Ayo mesti atos. Iya. Suara lho, Pak. Nek ora atos ya tok takokke. Mbok nek pas 100 ka diceluke aku to. Nek pas 100 ka celukno aku. Piye? Pak Seno 100 lu celukno aku. Terus ben Arep apa? mbok kapake. Tak krenah. Renah ki apa? Tak rekodaya. Yen memajang. Yen memajang. Mung karo. Iya. Sinden kok ngeyel, Lek. Ya wis ora arep omong. Ya aja, kok ndak darani dalang bisu kok. Ayo omong tok wangsuli terus kok. Aku ki nuntun wong kuwi ya sok kleru, larase sok kleru tak tuntun. Jare Mbak Apri wuta apa piye kok dituntun ngono. Aku ngrumasani matamu lamur ora. Lho, matamu lamur nah. Kowe iki kok. Jenengane kok golek bola lho. Nek elek iki kupen dhewe. Lah aku pengen terus ya Mbak Apri lho. Aku wegah nek kon nanggung dosa. Lah nek aku arep nyeblong sumur parmelu apa piye kok rumangsaku. Iya. Mong karo piye to? Ya wis aku ora omong. Ngono wis nesonan kene yo. Mesona nek karo kowe. Nek karo liyane? Wah nek karo liyane ora nyatane do tak sayang kabeh nek karo liyane. Sayang piye? Ya maksudnya tak tresnani kabeh sebagai rombongan. Tak kira dikecup. Kecup-kecup. Wow. Njaluk ditapuk dai matu. Sandal. Apa wi? Sampe arep napuk sandale kok dadak golek merek. Pro ATT. Sik metu ah. Yo. Mangkaro jana kene Dimatke sing tenanan. Yo. Niki manut jenengan apa? Oh, berarti sing anu Manut Mak Cangi. Mak Cangi. Lah ya sing nggawa rombongan aku e. Oh, Nek kowe arep pas ya nggawa piyaga dhewe sesuk. Berarti keputusan manut Mbak Cangi. Nah, apa nek ora manut kono nggawa alatmu kae lho lek sing dung dung dang dung dang dang dung. Duwe TV. Kok iso ya ngono kae to? Tak tung ngene sing tak tunge apa kayune nggih. Nggih, Niku take tak. kayune sing ngeten bane nika. Terus Kok kowe sampean- pahemen ae, Bri? Kok pahemen? Lah aku ya alumni. Kembang wae. Ayo guys. Ayo guys. Ayo gawe wis. sinten? Kowe kuwi kok. Nek karo liyane alus ora kok. Ayo guys. Lah kowe iki nek karo aku apa tau basa? Ora nyeluk barang ya. Nek ra krungu diceluk papek ra krungu Mas Candi. Malah krungu. Oh ya ora kok ya mbok basa Pak sing kaya Mbak Compe iki mau lho. Ceng pe, apik nggih. Ah ngendika ya. Sama dan Pak Sena. Lah kepenak kowe. aku wis. Hei, ngono. Kuwi ora neng panggung tok no. Iya, neng transit ya ngono kuwi. Pak. Mangan ora. Mas aku ki sinden kok ora ono pilihane. Ora ngejeni Pak Dalang lho, sak orane Ketua ketuane. nek nimbali Pak Seno, ayo Sin. Kae saya meneh kae. Kene, hui. Nek Elisa saya parah. Ayo Des. Ngono ki.
Ora mbok ge diajari budi pekerti ngoten lho Pak sindian-sindian niku aku tak rewangi sing ora wedok asli tak rewangi tak alus-alus Ayah, ini ada surat. Oh nggih. Lho sing banci jenenge ayah lho kok kowe. Ayah. Sing alus maksane usaha. Kowe ayah. Aa. Gagah aku. Aku gila tenan nek karo sampean. Lah napa to nek Apa ee? Ini loh dedek yang ada di rahamku itu lo nyari bapaknya. Oh. Oh isine percil kok. Ternyata Pak Sena ya doyan banci. Doko. Kowe ra sembrono Ganti anak-anak ono. Halo, kowe nek muni ngono penabuhku seneng kabeh to. Ana sing guyu. Iya, bodoh, oke banget ya Mbak Apri. Lagi loro, telu, papat, limo. Iki nyuwun sapa iki? Pepeling. Siji, loro, telu. Enggak, sampean 300 kula 200 siji. Lah Mbak Tatin kali kanca-kanca. Kok kowe ngopo teh? Lah kula niku sinten? Sing tak karepke. Senanangan kok le. Matur Pak Sena. Mayan leboke celengan. Mun aku sinden nyeler daweran ora rukun karo kanca niku mulih ayan lho kuwi. Wis sinden ngendi? Sinden Klaten kono. Kowe rak Klaten, aku nang kene kok. Aku ning Yojo kok. Pokoke anggere nyeluk aku ngajeni iki bul. Aku ki ana wong mliwat ngarep dalan mantuk toke langsung, mandek." Tak ulungi. Dadi mung mergo ngajeni. Abi. Wis telat. Abi. Umi kangen. Abi. Aku anggere kowe jedak iki kono jegrak kabeh ya. Mengkene pun kulinten mboten napa-napa. Gorong kulino. Abi. Lho nyan ra mudeng lho. Wong lanang sing kersa mencium tangane garwane kaya mencium Hajar Aswad. Lho. Ngambung tangane kok dene mencium Hajar Aswad. Ora usah aneh-aneh. Nek ngantek Pak Seno kelakon ngambung tanganmu ora Hajar Aswad, Hajar Masa iku. Pak Seno mbok dilegani lho Malah nek jenengan rakti Pak Semanten lho. Lah masa seprene aku rung tau lho dipiak-piake Pak Seno ki. Mbak Mimin aja rono lho. Pak njenengan Pak. Iki kabele nyangkut-nyangkut. Ya men kabel nyangkut-nyangkut aku ya jenenge aku seprene ra ono penghargaan gua aku lho. Lho, nek perkara aku dibayar ki ra panitiane ra ono sedikit penghargaan karo Dedek Mimin lho. Hei. Kok nguyuh lho deleng. Ora apa-apa aku sing tak karepke. Enggak koyo. Lho, ngeden to, aku kan bobok nang pangkone to. Pak bantal lah. Pak mbok mboten napa-napa men lek seduluran ki men rumaket ngoten lho. Keamanan. Men ra apa-apa, keamanan ya ora wani urusan rumah tangga kok, Keamanan ra wani ngatur, no penting padha. Terpadha irenge, terpadha senenge. Ayo. Mulai sesuk kok mulai. Aja. Kok mulai piye? Bar tak uyuhi barangmu. Ora apa-apa, uyuhe garwane ra apa-apa. Engko aja dibalani menang. Aku gelam. Gak aku mau. Aku gelam. Aku mau. Aja engko lho saiki. Mau. Rereno ya mesakno Riza ki lho. Lah ngopo? Ling kelus weteng ngantek ngene iki. Pak Seno kapan-kapan lho, Pak. Kula pun gadah Vilaten Kaliurang kula sakniki. Waduh. Nek Semarang pekewuh karo kanca-kanca anu warga laras mungkin ten Kaliurang. Filateli. Lho kok kewalik. Engko didom tenan lho, Pri. Mungkin aku bunga sampe ram. Kok nek katut. Engko lalen nang Nggih. terus yang satu seket. Lalen kok kowe. Sampean njaluk ra? Ndi? Lebokne celengan tapi engko. Iki Mbak Mimin tak kei. Ayo dilebokke celengan. Ya. Oh, aku kei no. Ya, lebokke celengan no. Aku ra ndek celengan ki. Lah kuwi. Lah iki ora bolong kok.
Ki ana pengumuman Mbak Apri. Nggih. Mobil Kijang Hitam AB1172 PC menutupi jalan mobil yang lain. Nah, jelas ora weruh iki PC. AB1172 PC. Ora ngerti dalane iki mesti. Menutupi mobil yang lain. Yo. Pacitan Serwi Kok kowe meneng ae to, Mbak? Lah aku ora entuk duit tok. Dikai mah. Nya tak kei nya. Halo. Engko ndak saya ora ngajeni karo aku. Iki nang kene wis iso dibahas wayangan sok Oktober kok. Iya, ndek tenan niku Pak Suryono kula ora dikeki. Dasare pelit. Nya. Kae. Nih, Seksine aku nek ngantek sesuk anu Pak Sino ngleh. Sasa diitung nek jukuk kabeh ngono. Rasa diitung wong kok ora perhitungan. Nya 100 wae wis apik. Ya lumayan. Mane buruh gendong. Wis. Nek nampa Gendong sapa? sanggane abot, Napa? kudu ngetutke yogete ngono wae kudu persis lho. Lho, dik Nek ora, 100 ki abot lho. nek kleru Bali. Nah, perjanjian. Bali endi? Iki no Bali Pak Seno. Ya ora mungkin wis tak cekel kok Bali. Sinden kok ngeyel. Ayo goyang ini lho Mbak Apri. Goyange padha lho ya kudune. Celet tok kuwi. Deloken kuwi buntut urange nggon cengel kuwi rak dawa banget. Endi to? Katin ya. Oh, niki wong anu, cetil karo maratuwane mamah. Lho niki. Mamah piye? Nek diutang sahur padu. Ya. Panas. Panas hutan. Hutan panas aling-aling caping gunung. Yo kanca-kanca sing ikhlas muni caping gunung muni sing ora Rasa muni wae, rasa nganggo miswa wis selesai, langsung ngono wae. Ya ora ya digerongi, ya kabeh iki nganggo kekompakan ya. Gak aku nek meng Ya, ngedoranian. aku wis omong to sing ikhlas muni caping gunung sing ora ya rasa muni ora apa-apa. Ya. Ketake ora ikhlas e. Lah ngapa to, Mbak? Mbuh. Coba dicek sik. 1 2 3 yo. Kayak kaya do lemes ngono ya, Le. Ngono kuwi apa tandurane kok benek tandurane apik mesti kanca-kanca ku ya tenanan ya tuwajone nek tandurane ora apik Jane mesti lho. rencang-rencange enten apa to? Ana sing ngene iki lho. Sohab. Ijane ming mergo. Caping gunung. Mergo saka dalange kuwi nek dalange rambut Ya ora, nek tumindakmu apik mesti kanca-kanca ya tenanan. Aku kurang apik piye lho? Lho mesem guyu sing tenanan karo kanca-kanca ngono ya pengaruh lho. Ya ya kulino tak. Wong melek sing bedhetet diulati buket ya gila. Ya aku delok-delok wonge. Ayo nyoba dikan sing apik nganggo anu ngagem misuwa ingkang sae. Lah, nang Jawa ki Jawa. Ya. Coba kowe matur karo kanca-kanca sing basane sing mlipi sing apik. Basane apik. Ayo. Dicontoni di Apri, kanca-kanca warga laras coba nek njaluk turun di Apri. Rencang-rencang pangrawit. Kula nyuwun misuwa ingkang kompak ingkang sae nggih rencang-rencang. Coba. Yo 1 2 3 ya.
Rada misoa coba kowe. Wong Jawa sik. Nah, yo omong. mengedepankan Rasa omong unggah-ungguh cangkeme kok. tinggal ngomah. Nah. Wong Jawa ki mengedepankan unggah-ungguh Ya, Subasinta. tak omong. Ya. Punten dalam sewu, Ndara wiyaga kabeh. Ngece kok nganggo Ndara Wiyaga iki. Jangan nganggo ndara kok cara lulu lho kowe iki. ngelulu. Apa kleru lho? Kamu hiperbola. Kok dadak tok Ya. darak-darake. Lah Ndara apa ora? Kanca-kanca ngene sapi Ya, kok. kanca-kanca wiyaga, mbak aku disenggaki misowa. Ya. Ya. Ayo ditungi. 1, 2, 3. Yuk. Luweh karepmu ngene luweh. Lho ngene lho. Kanca-kanca kula mang senggaki ning ngagem wirama ingkang leres. Ngono lha kuwi kan ra ngono ya penting disenggaki banter ya Lah wis. kowe rek Apa? lemu ngakon. Kurang ajar iki sik ngrebapi mrene. Caping gunung loro. Kaya bom mie ayam wae. Aku tak titeni esuk tak jak duit neh we. Caping gunung loro lho anggepe apa? Weh jek kurang apa piye kowe iki? Alah gergeran dhewe. Nadia. Yo. Nadyan wadan sarta lanang. Ya saben dina pentas sing nganti pikirane iki mung gending terus to. Mlebu restoran sampe gunung loro. Ayo, tukang restoran, kae mangan apa ya? Sampe gunung. Cilik ya. Mbak cap jahe loro apa-apa nek caping gunung loro. Caping gunung kok enek gede cilik barang iki. Inumane Banyu bening tabuh loro. Dek jaman. Yo. Mbak Tatin. Dek jaman berjuang jarak kelingan anak lanang biar tak bendi ning saiki ana ngendi Oh,
Reng, gong, ya. Manjine wis tekan titi mangsane gara-gara terus. Iya. Gara-gara kowe karo aku njedul adicara apa? Tasakuran panjenengane Bapak Haji Suryono sing wis kepareng kapilih minangka dadi wakiling masyarakat lenggah ana ing kursi. Ayo maksudnya kursi DPRD Kabupaten Sleman. Alhamdulillah. Iya. Muga-muga bermanfaat kagem para masyarakat lan iso ngembani wajib kanthi amanah, Truk. Ya. Dasare panjenengane ya wis mbantu karo masyarakat terutama bagi kaum laki-laki. Heeh. Sing panjenengane Bapak Haji Suryono ki panjeneng weladan kene lan saindenging kutha Ngayogyakarta ki terkenal minangka dadi Bong Supit. Bong Supit? Heeh. Iki Bong Supit ta, Truk? Heeh. Arep benake aku. Benake apa? Benake apa? Benake gendeng. Ayo benake apa ta apa wong mumpung ning nggone Bong Supit kok. Lho kak sebabe piye? Sebabe ki nggon aku ki ora patek apike. Lho. Ora patek apik. Heeh, menggok ngiwa. Menggok ngiwa. Ah saiki tontonan wis. Ayo totoan aku wani. Wong tuwa-tuwa sing umur 65 dibandingke karo nggone cah saiki, mesti rapi nggone cah saiki. Kok iso ngono? Mbiyen soalé Bong Supit ki meng nggawa lading. Heeh. Ngono kuwi. Terus tanpa dinahi tamba. Heeh. Tekan omah meng digolekke sawang gendeng karo madu. Ha iya. Kuningan ndok. Heeh. Mula bentuke ra tek apik. Ha iya. Saiki nek Bong Supit mesti ana taripe. Taripe. Kuwi ngene Pak Suryono kuwi ana tulisane ora lara ora krasa. Sing ora krasa ki mesti bangsa sak yuta munggah. Ha iya. Sing ora lara iki bangsa sak yuta medhun 800. Heeh. Terus engko dinaik dalam kurung bentuke arep kaya apa telot apa ora? Heeh. Kaya apa telot maksude rapi kae lho ongotan. Weh. Dadi rajin. Ha iya. Kuwi wis ana tarife dhewe-dhewe. Mula cah saiki gleleng terus wis lulus TK, PAUD kelas 1 SD mesti njaluk supit. Mergo ya kuwi semboyane ora lara, ora krasa. Heeh. Mengkari nari arep dikapake nganggo laser apa iso. Weh. Nganggo laser ya kuwi 800 munggah. Heeh. 1 yuta munggah, 2 yuta munggah. Heeh. Nganggo kampak 50.000. Nganggo apa? Kampak 50.000. Kuwi mbuh kena mbuh ora. Sing penting mak clok ngono. Ya ora ana nganggo kampak ming 50.000 ora. Nyenengke piyayune. Ha iya. Rawuh nang nggon aku ya terus cak-cek apa perlune. Ha iya. Karo putrane sing njaluk wayangan ki putrane terus. Bapak ora gelem ora gati dhewe, modar kowe. Iya, ya wis malah kepenak to, Gong. Ha iya. Mula didongake terus. Ya. Muga-muga Pak Suryono amanah. Lek dadi wakil rakyat iso dadi jembataning suaraning para kawula sing arep katur para pemerintah ning dhuwur. Iya. Panjenengane wis dipilih ya saguh mulyakake marang masyarakat. Bener, kaya ngono kuwi pancen ya bener. Syukur Pak Suryono kuwi gelem gawe kertu. Kertu apa? Kertu pemilih. Dadi sing milih mbiyen didumi kertu nek nyupitke anake bayar separo. Wah, sing ngomong sapa kuwi teneh tekor. Sing milih akeh banget pajake ora. Wis beda kuwi, beda antaraning gawean karo titel wis beda. Heeh.
saka fraksi Golkar. Ha iya. Lambange ya kuwi pohon beringin ki ngayomi marang para kawulane. Ha iya. Karo disambi ngapa? Disambi tetembangan sing kepenak. Sore mau wis gumarenggeng gayenge ora jamak-jamak merga ana bintang tamu Mbak Mimin, Mbak Apri. Mula bengi iki kowe karo aku berusaha supaya iso nglipur penggaling para lenggah. Supaya ora ngantuk piye carane. Direk mason matane. Mungkin Bagong nek omong waton nyekop ora. Ayo siane iki wis ngantuk. Asline gara-gara iki apike ya, Truk. Kuwi jam 11:30. Lho. Gara-gara jam 11:30 wayang wiwit bar ngisak. Oh iya. Kuwi organ tubuh isih gelem bekerja. Nek yaene iki mbok pikirane kon mikir wis memeng. Mata kon melek wis wegah. Cangkem kon omong wis males. Awak kepengin dirubuhke nang tempat tidur, kepengin ngaso. Yaene kok isih tetembangan ki anggepe apa? Ha iya. Saya gelem wayang ki diwalik awan. Lho. Kuwi malah luwih jos. Oh kepanasan wayang iki apike bengi kok cara biyen tradisine bengi kok kowe iki ngowahi kodrat ngono ki malah ngrekoso kok uripmu ora. Biyen wayang ki ya ana, wayang awan ki ya ana, terus bengi barang ki ya ana. Ning saiki wis ora akeh sing ora nggunakake. Ha iya. Mergo ya penabu ya kesel tenan. Nek awan ya mung kalah karo wong dolanan tuwet-tuwet. Ha iya. Mula ya terus saya suda saiki wayang mung kari bengi tok ya, Tru. Ha iya. Kanca-kanca komplit iki reng. Ayo. Kabeh menyang. Wah, ora ana sing cicir. Sing doloro tenggorokane semari wis sehat. Yo tok dongake nek kanca-kanca iki ana sing lara iki tok dongake. Supaya ndang sehat, supaya iso komplit meneh ngene iki ra atimu seneng to. Ha dagang atimu seneng to, Gong? Seneng banget aku nek kanca-kanca iso komplit nek iki bunga rasane. Iya. Nek ana sing lara iki aku sedih, Tru. Lah aku mikiri nganti ra iso turu soal. Oh. Mergo ya kanca nyambut gawe ya ming person wae sapa wong-wongane tertentu wae sing aku marai sedih. Oh. Tegese piye iki maksude? Ora usah diteruske. Heeh. Yo ditembangke sing kepenak iki sinden ana 9 kabeh urung ana sing digunakake. Omong do gaya sinden-sinden ki rumangsaku. Nek suguhane banyu mili le mangan ya arang-arang. Heeh. Nek suguhane rada ning kuwi apa jenenge instansi apa pabrik ngono le mayang ning alun-alun apa ning lapangan suguhane ming aku anu do ting besengut kae. Iki dikai bakso blas ora disenggol. Semelang nek kulit nganu kowe udu. Bendelmu ora. Ngawur, ora pancaraimu modar ora. Ora kuwi asli daging sapi ya, Tru. Nah, aku ki pancen wis iya. Ben dadi dahar. Ha iya. Ndak ora sehat tengko. Mergo ya butuh kesehatan. Iya. Sing mangan wae kok ming tatin tok. Ha iya. Kuwi mung kuwaci kok. Kuwaci 4 wadah. Ha wareg. Ha iya. Ya ora apa-apa ana ngemil wae. Yo ditembangke sing kepenak, sing apik. Ayo ngejak apa, Tru? Ya ngejak tetembangan reng. Ayo. Senengane kok nantang ora. Sapa sinden sing arep aturake? Wah, ya nglipur penggaling para lenggah. Para sutresna iki eneng sing nyuwun kok nyuwul. Nek ora ngono ndak do ngantuk kaya Tru. Ah ya ora ya kleru tenan kuwi kok. Heeh. Ah kowe wis kerep banget kleru-kleru kuwi kerep banget. Wah ya lambe nek saben bengi nggo omong bae iki nganti awan aku sok emoh omong. Oh. Kanggo tak istirahatke tak nggo bengi. Iya. Kepareng ngaturake apa? Iki eneng sing nyuwun mijil ketoprak. Oh iya, diaturake. Sapa sing kepareng ngaturake? Mbak Wahyu apa? Oh wis serak meneh. Rumangsaku kok le suarane landung ki dina-dina apa ya? Iya, mau bengi suarane apik, iki serak. Ha iya. Nek wis apik ki ora sok do aneh-aneh to. Iya. Nek bojone ngrusu iki disingkang wae.
Mergo ngono kuwi marai gerok. Iya. Pancen ya bener ora. Nama keprok ketel jase. Ame ngarep ngono kok ndadak nggawa ketel ora. Soale sing lanang nekat ora jamak-jamak. Ya. Diaturake aja Mbak anu sapa iki mau ana nawala rung tak aturake lho, Tru. Iya, sapa sing kepar nawala iki lho. Nyuwun lagu Kembang Rawe. Waduh diaturake ingkang nyekar Mbak Neti saking Pak Suwaryo PWKS Sleman. Nuwun. Weh. Gambar jantung. Weh. Iki lho darane ngapusi aku darane obong-obong. Gambar jantung Wih lah, jantung kepanah kuwi panahe teko tru. Tambahan nek ana panah iki tambahan. Yo, sapa? Ayo, Mbak Orisa coba, Mbak. Wah, ayo Bumil, ibu hamil. Suarane apik. Heeh. Sengau-sengau. Suara sengo nek penyanyi sapa, Gong? Anu, sapa? Wah, ngrimuni Nurba tak ajar. Nurba wis dipecat karo produsere kok. Wis ora anu. Gitarolis. Ha iya kae suwana sengo. Pelok bos lek. Pelok no, mijil Pak Slendro ya penak ning aku seneng pelok. Oh iya. Oh, Bapak Suryono, kepareng ngersakake mari kangen. Oh iya. Wah, wis ngono. Ayo wis mari urung le supet. Ha iya. Nek wis mari le supet yo mari kangen. Heeh. Iki riyen. Napa? Kok esemane wis ketok ya, Le. Pembawaan dirinya. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Tenan to halus to, Le. Heeh. Le anu ya halus lho, kudu sing halus lho. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Lho, andeng-andenge ning kene kaya Roma Irama. Hah? Wong wedok kaya Roma Irama iki cara ngendi, Pak? Iya. Mangga, Mbak. Sambel kemangi Dipun aturaken ya. Ngedut bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa. Ya. Mengko men ditibake sambel kemangi. Mangga. Saben bengi. Sanes niku. Apale kok mung saben bengi. Sampai gunung loro. Heeh. Nyeram yai noswan tara Aku sok dikagetke pengendang Didisi. Tak bales saiki. Ya keselak kula aja ngombe ngantek. Aku ki wis persiapan engko pas iki mesti kendange lah kok mah didisiki karo Pak Seno. Soale aku wis ping pindho niki kaget Iya. Ora ngerti apa-apa kok dulang aku anti mencelak.
Pembalasan dados menika. Pembalasan lebih kejam. Mas Keswani bareng bojone bawa kok ya blas ra nyawangi lho, Mas pas bawa aku Nah, jare mau capek gunung loro. Sing sah iki ya iki, Mas. Saiki sawangen tekno ra apa-apa kuwi sing halal nggo kowe. Capek gunung loro sing bener ya iki. Wes loro tambah loro neh. Sapa? Alah, mosok ya Allah. Sing Mas loro Keswani wis setok ayune kaya ngene jangan golek loro neh. Nggih. Ya Allah menungso apa ngono ki ra trimo aku padha nang wedok. Ah mbok gage aku wae loro. Iya. Ayo Mbak Ayu. Lor lan kidul. Salah iku dadak muni dolanan mau apa. Krungu ya aku. Alas angker. Tang terus tang tung. Tang terus. Ben. Pak Seno ki golek kesibukan ben ra kaget, ben ra ngelimpe. Oh iya. Kang kalibyat lewyat. Lora. Kayak dadi ketuntut nalika ditangkap polisi to. Jangan bergerak. Pelamyangan. Iyalah. Kok tanggung? Kok ora disisanke to, Mas? Kok gur sedelut to Mas. Kok dilo-dilo leren to, Mas? Apa tanjakan apa piye? Aja tak Tanah Abang. Tanah Indah. India. Mas Keswan, tak bukake lho, Mas. Lah wulu tok kaya ngono kok. Lah piye to jenenge wong tawa ora ya ora kudu Mas ngersake mboten. Ora ana sing Pak Seno ngersake. Walah alah Gusti Allah. Iya. Ngopo? Kowe iki aneh-aneh kowe iki mengandung listrik kok. Lah kok sakit? Kok sikil kok dinaik kabel biru-biru. Niku urat. Oh, varises. Nek wong kulite resik niku nek otot-otote sami ketinggal kok. Ngomong sapa? Kok varises. Wong wedok kok varises. Sapa yang dikobecak suwe mau? Kok banget lho. Ra becak ya, Mas. Niku ora becak. Tidak HP tukang becak. Ya sak wong jeneng wong dodol ya sak karepe to, wong jeneng wong dodol gudangan iki sing tuku tukang becak ya diladeni. Oh, iya. Pengendara motor ya diladeni. Tanah India. Gumel yaring. Gumel yaring taman Sarinuswan Tara. Ya. Mangga sambel kemangi. Yo.
sembah nuwun. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek